Cerafoto Production. Pak Deto Giman, ring kuning. Disoteng kok. Tenan ora, Pak De. Lah jenengan ngersake lagu kok ora kersa lho. Sinten? Oh, kok njaluk Mas Gareng. Oh, diten jenengan titip kok Mas Gareng. Oh, lah kurang ajar ya Mas Gareng iki malah nggo duit malah ngabur. Thank you.
ya takut. Oh mboten nggih, mesake budhe nggih. Matur sampun. Sampun maringi rezeki kalih rencang-rencang. Hah, sesedeman. Pak De sinten iki? Asmane sinten, Pak De? Oh mangke. Neh no. Heeh. Jangan tentrem. Pringgune.